warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina karim Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Qala sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'i sayyidana sanatan tamkuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Imanillah rahimakumullah, jamaah pengajian rutin malam Jumat Masjid Nail Roja ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur untuk Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam terkunjung dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sagarwa putra sahabat lan sinten-sinten kemawon ingkang dereh-dereh wonten manahipun kanthi sae ngantos benjang yaumul kiamah lan mugi kula panjenengan sedaya berdatang golonganipun. Amin. Rahmatullah, kita lajengaken cek ngomongne kae kabeh papat entuk loro. Ngomongnya tentang meninggalkan sesuatu 4 hal untuk pindah kepada 4 hal yang lain. Sing nomor 3, warohatal lan ninggal ing rehat, ing leren, ninggal ing pena. Ila sirati ing dalem sirat. Maksudnya adalah sirat yang dibentangkan di atas neraka. Jadi yang ini digawene wong sing nemu swarga itu adalah mereka-mereka yang meninggalkan kenikmatan untuk menghadapi mempersiapkan diri menuju kepada nguwat sirotol nih, nguwat sirotol. Bi antaraka rehata badan, bi antaraka yen to kelawan ninggal rehatal badani ing penake awak, ninggal ing nglareni awak, watawajjaha mongko nuli madhep ila amali untuk segera beramal yusrihu kang banterake, kang nyepet nih, yang mempercepat. Mururu ala siroti ing dalem liwat ala siroti ing sak dhuwure sirat. Wadalika lan mengkono-mengkono iku bi Isra'i kelawan cepete, kelawan bantere ijtina bi maasi ninggalke ing maksiat. Alhamdulillah. Jadi duka napa yang angger napa maksiat niku menakne awak napa pripun. Kok niki kalimate ninggalne maksiat ning kono diomongne ninggalne penake awak. Nggih. Untuk menuju kepada amal persiapan untuk akhirat. Lagi berarti nek disimpulne saben-saben maksiat itu kan menakne awak. Kaya ya padahal ora. Wong enek sing blas ora penak ngombe pahit. Bar mumet mutah-mutah tukune larang.
Kuwi jan nek dingen-ngene manggon penake ngendi nggo mboten petruk. Ngombene iki cek enak Coca-Cola. Cek enak soda gembira timbang topi miring. Bar ngombe ae cek enak ngombe STMJ. Regane luwih larang. Nek bar ngombe mumet entek mumete garek jareme lara kabeh ning awake. Lek muni jamu sing wayahe menakne awak jebule malah ora penak. Tapi aneh ning kono itu dihukumi maksiat, dilarang di dalam agama ini mergo kencenge larangan itulah akhirnya malah menungso-menungso itu jajan. Kan biasanya kan ngoten. Nek dipenging ngayal. Wis lagiane menungso modele ngoten niku nek dipenging ngayal. Nek diperintah wegah. Nek diperintah wegah. Masih sesuatu sing penak niku kadang-kadang diperintah ya wegah. Nggih. Milih sing ora penak. Tapi ya ya terima. Maka sesiapapun sing kelingan tentang bahwa ada ujian terakhir di dalam perjalanan panjang yang akan kita lalui dan niku perkara sing renek remeng-remengi, perkara sing ora enek ragu-ragune bagi orang yang beriman bahwa itu adalah perkara yang pasti, rasa ditafsir dengan apa-apa, panjang diceritakne memang kuat sing dibentang di atas neraka. Wis ngono godaane abot. Ujian ketika kuat ini kan abot nih. Wong diceritakne nek kalalipe, enek macam-macam nih. Nggih. Hadirin rahimakumullah, ketika seseorang mengingat betapa sulitnya murus sirat, melewati sirat yang itu semua manusia pasti akan menginjakkan kaki di atasnya, sing aksarure ya mayoritas ya rontok, mancik blung ya akeh, nggih. Maka ketika seseorang itu betul-betul beriman, dia akan meninggalkan rehatat dunia, rehatat badan, penake awak untuk menuju kepada beramal itu. Jadi rahimakumullah berarti ngeten iki setiap amal panjenengan niku nek sing dibandani kan ngoten maksud niku krungu adzan. Nak subuh kan penake turu. Mergo apa? Turu niku rehate badan, penake awak ki ya turu itu. Nggih. Nek subuh penak-penake turu. Maka ketika seseorang kelingan nek sok bakal lewat sirat, turune dikalahne pilih tani untuk beramal amalan itu. Ngoten. Bahkan orang yang ngapunten sing imane lebih tinggi daripada itu, sing luwih kenceng oleh napa mekak hawa nafsune, oleh kenceng oleh gelak kepada rehatul akhirat itu akan memilih orang mau subuh, bahkan sebelum subuh dia rela bangun ya, untuk meninggalkan rehatul badan, penake awak menuju kepada rehatul akhirat. Mergo nyapa? Mengke ya enek kan sing dibang-bang, sing dimingi-mingi, enek sak perangan wong sing lewat sirat niku kan buat dhewe kal barkun. Nggih. Tatit. Jadi jempolan sikile kas manyuk teko nggon. Wah. Tatit kok. Tatit ku ya mager malap ngono. Dadi mbuh sikile ku wis urung gamak apa urung pokoke manyuk. Lap ngono wong tatit.
Dan itu tentu menjadi impian setiap kita. Impian menjadi impian setiap orang yang beriman. Nggih. Setidak-tidaknya ya misale kuwi cek iso melayu ketepeng. Ra ditiba. Melayu ketepeng. Nggih. Wong diceritani kan ngoten, melayu ketepeng, enek sing lari-lari kecil. Enek sing mlaku banter, lakune cepet. Enek sing mlaku alun-alun. Tuh. Terantangan kok piye ngoten nggih. Enek sing berangkang, enek sing ngesot. Ya katut milih mawon. Nek pengen sing kalbat pun ya nemen-nemeni oleh meninggalkan rehatul badan untuk menuju pada rehatul akhirat. Ngoten. Nggih. Nek kelingan niku kelingan betapa ngapunten dan ora enek lho Pak. Ora enek satupun makhluk Allah sing jenenge manungsa ketika menghadapi sirat niku sing mboten wedi mboten enten. Semua orang merasakan takutnya. Nggih. Lek jenengan ora nyicil wedi. Nggih. Maknane apa? Wedimu ning kene blas ambek cicil, kedel ning kene. Sok jenengan akan menemui ketakutan yang luar biasa di sana. Mergo nyapa wedimu ora mbok cicil, mbok longi saiki. Jadi ngapunten ketika panjenengan itu beramal untuk persiapan itu niku sakjane jenengan itu nyicil rasa wedi sing sok untuk dikurangi wedine itu pada hari ini. Saiki wis wedi, buktine ya wani tangi, pilih tangi nggih. Ninggalne rehatul badan mergo wedi kalih murku sirah. Kalau melakukan di atas sirat. Terus makumullah, niki kan dicontoh ngeten. Mungkin sing duwi sik dhewe liwat. Sinten? Jadi kan Kanjeng Nabi itu sing dhisik. Dan ternyata Nabi yang menunjukkan rasa takutnya. Nabi yang menunjukkan rasa takutnya. Kenapa? Karena takut itulah kemudian Rasul berdoa. Berdoa ketika akan melalui sirat niku. Nah saat ini sampai napal nih, dukune Kanjeng Nabi. Nggih. Napa? Gawe namung sambil wong iso. Namung pendek namung Allahumma salim. Ngoten niku dungane Nabi ketika arepe mancik sirat niku. Niku dawuh dungane Kanjeng Nabi, Allahumma salim. Ya Allah, selamatkan. Lek Kanjeng Nabi ora wedi blas. Lah kan ya ora perlu donga. Nggih. Lah padahal nek sing banter dhewe kaya balkon, mbuh terus Kanjeng Rasul iki kaya apa? Baik kadet. Seperti apa itu? Wong-wong sing kan balkon itu kan orang-orang sing disifati dengan amalan tertentu. Berarti Kanjeng Nabi kan lebih dari itu. Itu pun ngapunten menunjukkan adanya rasa takut, menunjukkan pesan kepada kita bahwa berjalan di atas sirat itu sesuatu yang sangat menakutkan sehingga Nabi pun perlu berdoa. Sampai nafal nih saiki. Allahumma salim. Sok sedeng tekono sedeng kali. Mboten ngeten. Ketika jenengan niati itu hari ini, terus jenengan lazimi persiapan buat neng dhuwure sirat, Allahumma salim. Ya nanti akan sampai kepada panjenengan. Nek ora ya ora. Wendel ngoten nggih, duka kendel. Di antara yen to kelawan ninggal rehatal badani ing penake awak watawajjaha mongko nuli madhep sapa wong ila amali yusriku kepada amal yang gampangake sing banterne murura ing atase melaku ala sirat ing atase sirat
Wadhalika sing dimaksud bi Isra'i ijtinabil ma'asi itu dengan segera mungkin meninggalkan seluruh kemaksiatan. Berarti adalah makumullah sing mesti ngrusoi setiap anak Adam di atas sirat itu adalah kemaksiatan. Ngoten. Nggih. Itu lagi makumullah ngeten iki ketahuinya sepele. Tetapi mampu meninggalkan kemaksiatan itu tidak lebih mudah daripada orang yang membangun ketaatan. Dan itu lebih diutamakan. Jadi ngapunten, upama jenengan ngibadahi pres-presan. Terus maksiate jek rada akeh. Niku yang lebih diutamakan bukan nambah-nambahi ketaatane, tapi yang diperintahkan itu justru mengurang-urangi kemaksiatan. Mergonya apa? Meninggalkan yang dulu, sesuatu yang berbahaya, meninggalkan sesuatu yang bisa merugikan, ini lebih didahulukan daripada mengambil sesuatu yang menguntungkan. Ya ngoten. Tapi contohnya ngoten, contohnya. Enek wong pengen kaji, butuh raga. Padahal pendapatannya isine kaya jalan Melayu. Pak pok ora tahu turah. Pak pok ora tahu turah. Niki ngapunten, terus kok pengen kaji padahal isone kaji kudu korupsi. Ngene iki ya aneh lho. Kiai sing mulang wae, kiai korupsi ae. Ngopo ampun nek ngono kan tobat. Kan kaji iso nobati ku ya rumangsamu. Nggih. Niki ngapunten, kalau maksiate panjenengan kepada Allah itu sing mahdoh, sing langsung hanya kepada Allah, tidak berkaitan dengan manusia, niku gampang itu berarti. Tapi ngapunten nek korupsi niku bandane wong pirang-pirang jere. Korupsi kayak sing dikorupsi napa raskin bisa dikorupsi. Nilai korupsi sing dikorupsi bangsa bantuan kecil-kecil sing dirugikne kan wong akeh ngono maksudnya. Yang dirugikan itu orang yang sangat banyak. Maka alung rasah kaji sing penting ra korupsi. Ngono maksudnya. Nek kowe kudu kajimu kudu dadak ngentet. Alung rasah kaji sing penting ora ngentet. Kenapa? Karena mencuri, korupsi ini bagian dari sesuatu yang madharat. Dan itu harus ditinggalkan lebih dulu sebelum mengambil manfaat. Sing terakhir wasyahwata ilal jannati. Wasyahwata lan ninggal ing syahwat ilal jannati untuk menghadap kepada surga. Itu kok apa penghalangi swarga niku berarti syahwat kan ngoten iki. Menghalangi swarga niku syahwat. Nah kene pilihane ketika seseorang tidak bisa meninggalkan syahwatnya kaya era pedho swarga. Syaratnya swarga tinggal syahwat. Mbok syahwat sing ndi tadi? Bi antara kaya ninggal sapa wong syahwata ing syahwat wa tawajaha mongko nilu madhep ila masyaqatil ibadati kepada abote ibadah. Jadi sing terakhir nek pengen pedhok swarga itu adalah meninggalkan dorongan syahwat untuk memindahkan syahwatnya itu kepada abote ibadah. Jadi rahimahullah, padahal orang Islam itu gampang. Kan katun mindah sesuatu yang maksiat kepada
ibadah. Niki ngapunten contone niki contone. Kan setiap kula panjenengan kabeh kan butuh. Nggih. Nah saiki butuh bingung. Mergo karo kanca-kanca Muhammadiyah dibubarni misalnya. Ndak nyepaki meneh. Wis pokoke ngono kuwi. Paluan tutup, dali bubar. Nah, niku kan urusannya sahabat. Sahabat sing itu sing paling napa? Sahabat sing wis anggere wong nyanyi. Jadi sahabat menyalurkan kebutuhan itu kepada lawan jenis. Nek kuwi kok mbok salurne neng ngendi talurne apa? Mbok tanggul apa ning poluan, maka itu menjadi kemaksiatan karena syahwat. Jadi maksiat karena syahwat. Tetapi rahmatullah itu dipisahkan sing tadinya berupa kemaksiatan sing ngasilne dosa kemudian dipindah menjadi sesuatu yang merupakan ibadah. Padha sahwate dengan pintu nikah. Dengan pintu nikah. Ya apalagi Kanjeng Nabi nggih diprotes niku kali sahabat. Ketika Kanjeng Nabi dawuh, napa ngeloni bojomu itu ibadah dapat pahala nih. Sahabat pripun Kanjeng Nabi? Mosok nyampe sahabat itu kok saged dadi ibadah. Ibadah sing bernilai pahala maksudnya. Maka Kanjeng Nabi, itu ibadah yang luar biasa. Ibadah yang luar biasa. Pahalanya yang ngomong gede, luar biasa besarnya pahala. Mergonya apa? Akan senilai besarnya meninggalkan syahwat nek ora karo bojomu. Bukankah seseorang itu melakukan sebuah zina kepada wanita yang dia tidak punya hak atasnya, itu dosanya dosa besar. Zina kan dosa besar, bahkan sekedar takrab, sekedar mendekat saja dilarang. Bagaimana tidak menjadi ibadah yang besar yang dia krono ngeloni bojone itu motivasinya meninggalkan perzinahan. Ngoten. Nggih. Makane ngoten cara berpikir nih, cara berpikir itu gitu. Contohnya napa? Pada waktu berpuasa tidur itu adalah ibadah. Turune wong poso niku ibadah. Jare yang ibadah tapi niku kan agrone agro rendah. Pahalane pahala rendah. Sing ngomong sapa? Dikarek-karek delok budale turu. Delek jenengan tengok-tengok ora nyapa-nyapa timbang ora nyapa-nyapa terus turu ya bener. Agrone agro rendah. Ya enak pahalane tapi sithik. Tapi lek olehmu turu mergo mang pas balik kok sawah kancane bodho cakruk ning prapatan ngabsen wong ayu-ayu liwat. Wah iki penake balik nang adus nyusul kancane ning prapatan padahal poso terus kelingan. Nah engko jog-jogane maksiat ya delok. Delok sing rapat ditutupi ini kan dadi maksiat nggih. Maka alung turu. Maka turune sing motivasinya takut kalau ndelok aurate wong wedok sing dibuka, maka tidurnya itu nilai ibadahnya besar. Mergonya apa? Motivasi tidurnya meninggalkan syahwat. Penak dalam Islam itu penak. Makanya ngapunten. Amin kelan-kelon napa alasannya supaya meninggalkan zina gitu. Untuk bojone mesra gitu. Ngapa? Timbang mesra karo bojo mesra karo wedokan karo babon liya kasus iki. Dia mesrane karo bojone gitu. Mesrane karo bojone. Nah, itu pahala.
Ngoten. Nak kurang yo tambah. Tambah ya, Bu ya. Blas renek sing semaur. Wong etan blas renek sing semaur atawani. Jenenge tambah, Pak. Wong itu tambah semaur. Nggih, ngoten. Ibadah. Fa innal janata kana satune swarga iku kufat den tutup apa swarga bil makarihi kelawan perkara kang den bendoni. Sesungguhnya surga itu dikesingi dengan sesuatu yang dibenci oleh manusia. Casingnya swarga. Nggih. Jadi tutupe swarga itu sesuatu yang dibenci oleh manusia. Makanya ngapunten, sesuatu sing nikmat, sing apik, sing mening, nggih. Sing murah, sing wis pokoke wis pol-polan penake. Ketika itu menjadi casingnya swarga, mesti dadi kaya abot. Ngoten. Sesuatu sing ditinggalkan. Sementara sing jenenge neraka niku dikesingi dengan sesuatu sing disenengi karo syahwat. Nggih, niku wau. Coba lho jenengan hitung. Nggih, upama niki. Nika mulai nang ngerti upama digawe tarif ning poluan sak nyangan 200 itu. Kan jenengan nimbuh ping pira bojomu ya ora tau bayar. Iki nikmat. Wis ora ngangge wedi, ora usah ngangge ndredeg, ora usah ngangge aneh-aneh. Ora wedine kene ait, ora wedine raja singa. Wis pokoke penak tok karo bojone itu. Tapi ngene iki yo enak kok. Nggih, bojone ayu ngono ya Pak enggak? Heeh. Nggih. Kenapa? Niki urusannya mergo niki dadi casinge neraka. Ngoten lho. Sesuatu kan dadi casingin neraka, nampak indah mergo nyapa? Wong setan kan zuyina. Setan itu menghias-hiasi. Maes-maesi sing jenenge kemaksiatan itu menjadi sesuatu yang sangat indah. Ngoten. Nggih. Lha cobi lek tiang niku normal kabeh. Nggih. Normal kabeh berarti maksudnya napa? Nek wis dibojo ya ranyang, ngene jane ya kira patek payu asline. Wah aneh kok. Sing srogep sing yo dibojo kok. Terus men dibojo. Kok kuasus petuk anake. Kowe kamar kono apa kene kono Pak? Kaku. Kasus. Kama fil hadis katene kang disebut ing dalem hadis. Botak. Jadi jenenge bintang kan ya sak petuke. Mergo wektune cek ya banyak sing anyar. Wal maqalatu lan utawi pangandikan atasiatu wal isruna atasiatu sing nomor 9 wal isruna lan 20 29 an Hamidi dawuh saking Imam Hamid al-Lafafi kang bangsa Lafaf rahimahullahu muga paring rahmat sapa Allah ing atase Imam Hamid anahu satune Imam Hamid iku kala wis dawuh sapa Imam Hamid dawuhipun arbaatan enek papat minal umuri saking pira-pira perkara ada 4 hal talabnahan kang nyuprih sapa ingsun sapa kami ha ing papat yang kami mencari 4 hal itu fi arbaatin ing dalem 4 perkara yang lain minal masaliki saking pira-pira dedalan sesungguhnya ada 4 hal yang kami mencarinya itu melalui 4 cara dengan 4 jalan. Fa'ahtokna mongko kleru
sasar mongko kleru sapa kami. Turu koha ing dalam dalane papat. Sungguh kami mencari 4 hal pada 4 jalan, ternyata kami salah dalam menempuh jalan itu. Ayat tegese tilka umuru ing tegese mengkono-mengkono perkara arba'ata kang papat. Fawajatna mongko nemu sapa kami mendapatkan ha ing papat fi arba'atin ing dalam 4 jalan ukhra kang weneh kang lain. Sungguh aku telah salah jalan, ternyata kami mendapati 4 hal itu pada 4 jalan yang lain. Ngoten. Ngeten iki jenengan wis dikai rahasia, makane apa nek pengin kuwi aja liwat kono. Mergo nyapa liwat kono salah, sing bener liwat ini, ngoten. Nggih. Gampang hilang. Minal masaliki saking pira-pira dalan liyan. Sing pertama tolabnal ghina. Tolabnal ghina nyuprih sapa kami mencari al ghina ing sugih. Ayat tegese yasara ing gampange sugih fil mali ing dalem bondo. Sesungguhnya kami mencari kekayaan itu fil mali pada jalan mendapatkan apa. Jadi aku ini pengen juga lewatnya caranya adalah lumune bondo. Ngoten. Faya sedenahu fawajadnahu nanging fa jawab sing papat dalan liyane mang. Fawajadnahu mongko nemu sapa kami hu ing sifat sugih ail hina tegese sugih fil qanaati ing dalem sifat qanaah. Ngoten niki maknane napa? Lek jenengan pengen sugih kok takerane sugihmu kuwi mbok ukur ngangge akeh bondomu, maksudnya ngoten. Kowe mesti salah jalan selawase kowe ora tahu sugih. Ngoten. Jebule nek pengen sugih lewate itu adalah qanaah. Mergo nyapa? Mau jenenge qanaah niku kan rumangsa cukup. Qanaah niku adalah nek mbahmu itu ngomongin penjenengan itu, ngomongin qanaah itu ya pasrah, sumarah, nrimo ing pandu. Kuwi jenenge qanaah. Pasrah sumarah dimo ing pantu. Ning kene kalimat pasrah sumarah yo terus gloso ya ora nyambut gawe. Ya njleput. Kuwi dudu qanaah tapi lumoh. Kuwi lumoh dudu qanaah. Nggih. Jadi makna qanaah itu seseorang setelah mengupayakan sesuatu itu maksimal rampung ngoten nek urusan hasil niku pasrah tengene Allah. Pasrah terserah panjenengan ya Allah niki kan urusan kula pun. Nggih, jenengan upamane ngono, pengen panen ndok. Pengen mangan ndok kok glosor lagi ngupite. Ya sapa sing ngeteri ndok? Ya ngupite. Ngupite wis diupayakan dengan maksimal bahkan diapiki sampai jadi upayane nek wis rampung pasrah. Pun Gusti niki bagian kula kan pun. Selanjutnya bagian panjenengan. Urusan endok teko tangan kula napa mboten niku kan urusane panjenengan gitu. Itu urusane Allah niku jenenge pasrah sumarah nrimo ing pantu. Nggih, mergo nyapa? Lah mergo kan jenengan ra iso nentokne nek ngene mesti ngene. Nggih. Karena jenengan ngilo kepada satu orang kok. Niki ngapunten. Keluarga Jatinong dah kok sugih. Ini arti apa iki? Ngupite. Anak ngupite mesti sugih. Jajal. Apa sing kira-kira ngupite iki mek gur kene tok?
Sing ngingu pitik nyapa ndak apa dilekasne tahun 70 sekian ngono lekas ngingu pitik ngono. Zaman semono sing ngisi apa ya mek gerbang siji. Akeh. Nggih. Sing terus enek. Sing ama bakdu pirang-pirang. Ya, akeh. Nggih. Akeh. Mergo nyapa? Nek urusan penggawean kuwi urusanmu, nek urusan hasil kuwi urusane Gusti Allah, ora usah melok ngatur. Ngoten. Nggih, makanya kene diomongne, nek pengin sugih niku qanaah. Ngoten. Nggih. Makane wong biyen niku ngoten kok. Itu kok sakniki priye cek ngono kok itu. Endi tukang kuburan. Nek pas duduknya digawani merang ora. Biasanya cek digawani ukur karo merang. Iki diukur sakmene duduk gawani merang. Ternyata napa? Nek wong biyen niku dadi simbol. Mergo nyapa? Menungso iki marine kurang ya kuwi gitu. Maksudnya nek wis digawani ukur anu merang, berarti wis sifate kurang entek, wis ora kurang pisan. Wis ora kurang. Nggih. Ngoten. Tapi lek ijek ning donya jenengan nutne mesti panggah kurang. Pengine nah neh ngoten. Nggih. Wong duwe napa? Dia pitik 1000 pengen 2000. Nggih. Duwe omah siji pengen 3. Asline duwe bojo siji pengen kacake rawani. Mergo nyapa? Mergo ngaji yang diturne tak. Ha bejo jenenge ngaji diturne. Jenenge ngaji sing diturne bojomu cek bejo. Nek wis ditokne ya sembuh. Jadi ngoten. Hadi rahimakumullah, maka sifat qanaah. Qanaah niku maknane niku kan rumangsa cukup dengan apa yang ada di tangan. Ngoten. Nggih. Lek jenengan ki wis blas ora tau milik apa sing ning tangane menungso, sing jenengan arep-arep niku namung apa ning sing tangane ning sangasatul Allah Subhanahu wa taala, jenengan niku mesti sugih. Nggih. Mergo nyapa? Nek jek urung qanaah, orang itu ndak akan pernah kaya, mergo mesti jek niku wau, jek duwe sifat kurang. Ngoten. Dan qanaah niki kan manggane ora kudu bondone akeh. Nggih. Lah qanaah niku nemplek ning gone wong sing bondone akeh ya apik. Nemplek ning gone wong sing ora patek gablek, ngono ki ya mending. Jenenge qanaah ini melok sapa-sapa mending. Ngoten. Nggih, mergo nyapa? Qanaah niku melok sapa ae dadekne wong sing dielok qanaah niku rumangsa sugih. Niki sebagaimana dawuhe Kanjeng Nabi napa? Innal ghina qalbi. Ngoten. Jadi sesungguhnya kaya itu adalah kaya hati. Kaya itu ya qanaah. Qanaah niku. Ngoten. Nggih. Jenengan ya tapi dengan besani orang yang napa nggih? Orang yang paling mulia, sangat mulia, orang yang sangat mulia. Nggih. Bahkan Nabi menyebutnya 4 wanita yang utama. Salah satunya adalah Sayyidah Fatimah. Fatimah ini kan satu dari 4 api-api wong itu. Nggih. Niku ngapunten, Pak. Dadi nganten. Nggih. Kan menikah mahare namung sepotong baju besi. Nek saiki nggih kathah, ukuran kali ini nggih kathah. Sama meniku. Lek dibandingne karo mahare wong ditaran. Ditaran 200.000 wis lek bojo dan omahe dhewe nggih 400 wis bojo. Ayo rahmatullah. Niku ngapunten kalih Kanjeng Nabi digekne bantal niku saking kulit dilempit terus diseni. Nek cara medhe napa nggih diseni papas kurma niku. Ijuk diseni ijuk niku bantal. Nggih. Ya seperti itu yang sangat mulia, orang yang sangat mulia. Berarti napa? Niki lek mboten ketemplekan qanaah mboten saged. Nggih.
Lek ra ketemplekan qanaah boten saged. Jadi mergo napa? Tiyang niku nek melarat ketemplekan qanaah niku boten delap. Nggih. Melarat ketemplekan qanaah niku boten delap. Sugih ketemplekan qanaah niku mesti sakok. Mesti dermawan. Jadi ngapunten, lek wong sugih betitil niku berarti ora qanaah. Ora qanaah. Mergo dia posisi sifate kurang, pengen tambah. Ora dilongi iman-iman. Nek melarat ora qanaah, delap. Nek petuk, ora petuk, ngentit. Buat mesti rusak. Itu isi kan lumayan. Kita doakan pada majelis subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Mungkin kita bersama kira-kira kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.